Nedya gumarak sowan Ki Suba Manggala. Bijil saking papan kang wis sinedya nedahaken lumadiring tata adicara kirab kasatriyan kanalindran kalajengan lumadiring tata adicara. Kapratitisaken saking panjenenganipun Ibu Juru Semboga pratitisaken buka lumadiring tata adicara kirab kasatriyan kanalindran. Sang Suba Manggala kinarya neta busana kang sarwa endah retna bubarak sowan panjenenganipun para tamu kang nedya wonten glaring adicara ingkang ginelar panjenenganipun ingkang gamung gati. Ayo Gus, ayo Gus. Ayo Kel, metu Kel. Ayo. Kel. Ayo Mas Akil. Coach. Mas Akil, ayo Mas Akil. Putra mandoan aja dia. Tak sabet ke ojo gawe geloning ati salto, yo.
wis ora dadi opo ora dadi opo maju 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 hei hei Putra Tata Pandhawa kini asasara maruta kanca bayu kang walayan kanca bayu nedya kandheta wis tak sampat kendang ambiar dasmu tak sampat kang kemuda babaske yuk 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 wani maju maju aja gawe tandang gawe nedya kumarasaka ra kumandang ngemprang-ngemprang kadang adulisi noluka kridane ngri sang rasasa anata abunta bunta sarwi ngomopat anyegat degat kita daging Pusaka kang aji Pandra guna tak sampar tak sabit dasi yen siji iki ora dadi kalah ora dadi piye iki maju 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 ngene maju kil kakil ora sing tak wedeni apa kil
otot kawat balung wesi tak sampar tak sabet ora bakal cuwirik ana ing kene maju kene maju awo sate wah woi lho Rit. Piye, Gus? tak kira mati-mati lho Rit iki Rit Cakile kuat. iki wis jam lho Rit Ayo Mas Akil. Ayo. Dah mati Mas Akil. ya mati to Kil Apa bunuh diri? bunuh diri dhewe Kil Wah, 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 wah. Yo Gus, karo kowe. Gus, patenono. Cakil patenono. Yo, yo, yo. Ayo, ayo, ayo. iki ki wis jame alak mati yo Dibayar larang mbok yo gen no. Bayarane larang kok. Tarmani undangane jam 9 lho Janoko kok gayane koyo Janoko ayo suwo sik lah. Kualik. Cakil kok goblok. Mati ki kowe. Iki urip. ora nek critane iki cakil ki urip ki rene tetep mati Iki butuh napas buatan iki, Gus. Janoko nek nyekono tambane lho. Piye to Mbak Rasido? Aku ki pengen mbok cekup ngono mah lho, Mak. Oh, napas buatan lho. Ayo, Ndang. Ben berlanjut ceritane. Gus, tawangi di mimi isik, mbok mimi isik. oh iya Kualik nang ngemik iki kut. Kualik. Mbak mi ono sik, Mbak. Oh, piye to? yo iki Iki cakil kok iki jane Cakil cakil kok. kok Mbok. ora ning Gadut kaca Birahi Kok kaca to? Iki Janoko. ayo Janoko ayo Janoko Birahi Kaca ya, Nyuk. Sik sida mimi ora. Eh. Aku mumpung anakku umur 9 sasi. Susune gek metu. mbok iya Piye, Gus? Sinten sing ajeng mimi? Enten boten. Janokone lomo lho. Wis rampung urung, Mbak, arep yo Cakil? lak dirampungke ki lak Oh mati iya, pisan kas nggih. Yo. Kali matur kagem Mas nganten ugi Mbak nganten mugi-mugi dados keluarga ingkang Iki engko sakinah mawaddah warahmah. cakile lak ora Enggal mati iksal dipateni potongan sing gendi ayune kados kula nggih. ngombe sik Kil ngombe sik Kil ngombe Kil Diracun wae. Cakile diracun yo ngono nganti ra mati titenono ya ora mati mati pra Kil ngombe sik Kil Bos, kudu menang anggone para cakil. Tak jaluk tandake kok. Woi. Ayo, ayo. Oh. Hei. Hei. Wah, woi, wah. Woi, woi. Woi. Hei. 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 Woi, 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 woi. Woi, suwe metu dak iki dak. Natya